Baturi aku endang alas bolo. Mau ke wedhusku kayane arep manak to. Gek sakno ndak ora ketunggunan nek manak engko bengi ku. Wong mau ku wis mbak-mbek kae to ning tinggal mulih. Lah gek yo urung apa-apa, gek urung adus urung ngono, gek aku mulih sik. Gek iki arep balik ceritane. Aku wis tekan ngalas bolo. Kira bablas nang kandang. Tak endrangane engko gek wis manak. Lah kae kecakne wis manak gek. Yung lah wis manak tenan bolo. Ki musah apa le manak ki oh. Ke. Wis ngek ngono ke. Dene. Yo, alhamdulillah manak tenan bolo wisan tek sakno meniki mau. Kira nek sing ngrumat delok lanang apa wedok? Tak dit lanang apa wedok? Ih. Lho, wedok bolo, sesuk men ngerdo. Wedok. Sesuk ngerdo ya. Heeh. Ih, aja ta. Anu kowe iku. Yo adem kita. Dadi wae, aku tak nang gubuk. Tak godhog wedang aku menangat. Rasa do metu kok. Biyo ademe bolo nang alas. Tak deden geni godhog wedang sik bolo. Men ora adem. Biyo iki aja angine aja sembribit.